Sandika dawuh Ratu. Pripun pamanggih panjenengan kalian lamaranipun Patih Minajinggo? Nuwun sewu Ratu. Miturut pamanggih kula, lamaranipun Minajinggo mboten pantes dipun tampi. Amargi piyambakipun tasih adinipun panjenengan. Nggih, Paman Patih. Kula mboten wonten niatan kagem nampi lamaranipun Minajinggo. Ananging kula mboten purun wonten pertemuan getih ing Majapahit. Paman Patih Minakoncar, Sandika dawuh Kanjeng Ratu. pripun pamanggih panjenengan kalian lamaranipun Patih Minajinggo? Nuwun sewu Kanjeng Ratu keparing matur. Sumangga Paman Patih. Miturut pamanggih kula, Minajinggo dipun tumpas saderengipun nyerang Majapahit. Nanging napa wonten kesatriya ingkang mampu numpas Minajinggo? Keranten Minajinggo sakti mandraguna. Dedalu kula ngimpi wonten kesatriya sing iso numpes Minajinggo. Asmanipun Damar Sasongko. Nuwun sewu Kanjeng Ratu keparing matur. Sumangga Paman Patih. Mbok menawi Kanjeng Ratu maksud inggih menika Damar Wulan abdinipun Patih Logender. Napa leres Patih Logender? Damar Wulan niku abdine panjenengan? Nuwun sewu Ratu. Nggih leres. Salah sawijining abdinipun kula wonten ingkang asmanipun Damar Wulan. Ananging piyambakipun namung tukang makani jaran. Boten napa-napa. Tulung saiki piyambake kan mriki. Nggih, tindakaken Ratu. Sandika dawuh Kanjeng Ratu. Tampanono pangestuku. Apa bener kowe sing jenenge Damar Wulan? Inggih, leres Ratu. Apa bener kowe abdine Patih Logender? Inggih, leres. Bocah saka ngendi kowe Damar Wulan? Kula saking Palu Hombo Kanjeng Ratu. Saiki awakmu tak utus kanggo numpes Minajinggo. Apa kowe sanggup Damar Wulan? Pangestunipun panjenengan. Kula siap Kanjeng Ratu. Saiki budhalo ing blambangan. Inggih, indakaken Kanjeng Ratu. Dayun, Dawet bose. dawet dengkulmu iku. Dawet bose. Lah ngono, jae, waito lan bunyangan undangan kon-kon rene. Siap bose. Halo Mbak, ditinggalin Dara Prabu. Pripun Ndara Prabu? Gotong waru bolong-bolong. Rupane ayu mopo-mopo. Ngono ya Yun. Encih bose. Gotong waru bolong tengah. Rupane ayu pinter ngurus omah. Masuk ya Yun. Encih bose. Gotong waru dipangan ular. Rupane ayu penggane ngiler. Loh, masa bojo penggane ngiler Yun? Encih bose. Tak sawang-sawang salat suwe, bojoku salat ayu ya Yun. Iya bose, bose. Dawuh jangkrik nadamu aja kembar be aku. Sapunten bose.
Yul, ana cah ayu ning ngene ya. Ya pancen ayu tenan bose. Waito lan puyengan, dina iki ke masak apa? Dinten menika diaripun sampun dicepakaken botok bedhil kali sambel kelelek Ndara Prabu. Dudoe. Dudoe sampun dicepakaken jangan kacang dudoe asem-asem Ndara. Yun, Dawuh bose. raja kok panganan botok pedo ambek dudu asem-asem ya Yun. Sing seger-seger to bose. Ngono ya Yun. Nggih. Waito lan puyengan, awakku kok kesel kabeh ya. Sikil kentol pijetono. Ih, kentol sikil pijetono Ndara. Sikil kentol pijetono. Kentol sikil pijetono Ndara Prabu. Yun. Pijet sikil kentol ana bose. Biasane ki Ndara Prabu nek dipijeti lagi didemek Siti mawon terus ngijel terus ngadeg Ndara. Injih winginane nggih ngoten sanjange nyuwun dipijeti. Lah kok didemek Siti wae sampun jerit-jerit. Lah wong kentol lagi kesel kok didemek. Kaya ginjel, kurang ngono Yun. Nggih bose. Ya wis, aku tak mangan terus bubuk siang sore pijetono ya. Injih Ndara, monggo kula aturi wonten ing kraton Dembe Daher Ndara. Yun, Dawuh bose. mangkat Yun. Mangkat. Janjane aku wis ora betah mbek yu karo Prabu Minakjingga. Wis 4 taun suwene awak dhewe iki dadi pelayan si Minakjingga. Lah piye meneh to mbek yu nyawang Minakjingga mare wetengku senop ora doyan mangan. Durung meneh nduk nek duka ngamuk-ngamuk ora karo-karuan. Ya kaya ngene mau lagi lega atine tapi siji mbak yu sing gawe aku ora betah karo Minakjingga. Ambune kuwi lho mbak yu. Ya jur piye meneh to nduk awak dhewe iki wis nasibe kaya ngene ora iso apa-apa ora duwe daya apa-apa. Anjir mbak yu. Loh, kae kok ono cah bagus, suarane apik. Kae sapa yo, Mbak Yu? Duh, iya, Nduk. Coba-coba ya diceluk. Nyon sewu Mbak Yu. Napa leres niki Taman Korolinggo ing Blambangan? Anjir laras, Kang Mas, wonten napa kok tangklet kados mekaten? Nah, ngoten. Kula niki utusane ratu kencana wungu. Aku numpas si Minakjingga. Wah, keleresan, Kang Mas. Masa iya kondo? Ape ana wong sing mateni si Minakjingga iku? Lho, malah to mbek iku. Piye? Nek dudoi wae kelemane si Minakjingga iku. Iya, sapa ngerti kene bakal dibet bojo. Bener-bener ayo. Mriki tak sanjangi Kang Mas. Nggih, pripun nggih? Kelemane Minakjingga niku wonten ing godhong si kuning niku Kang Mas. Nek perang mboten betah kudu mesi kuning. Minakjingga iku mboten saged napa-napa. Oh, ngoten nggih. Nggih pun matur nuwun sanget nggih. Injih, sami-sami Kang Mas. Waduh. Ana bocah ngendi iki sowan mlebu kene. Sapa aranmu? Kowe durung ngerti aku to. Aku kesatria saka Majapahit. Damar Wulan aranku. Hah, sapa? Damar Wulan. Hah, Marlan. Marwan. Damar Wulan. Ora mbok singkat. Apa kowe ora ngerti lek kae bojoku? Ora urusan. Kalau tak gowong lho kono Majapahit. Kok wani men kowe nggo bojoku ngalor ngidul? Lah, kalau tak pateni nggih lan tak gowong Majapahit. Lah wong ratu kencana kowe rawani kepethuk aku, rawani dadi
siji aku. Lah kok kowe bocah cilik wani men. Ecek. Ya wis, tuntutno nang kene. Kowe apa aku sing bakal mati? Musik. Ini jamur ulan. Aku lali sih. Damarulan, damarulan, damarulan kowe mulih. Damarulan, damarulan, kowe mulih ana mrono. Minat jinggo, kowe iya aja kaya ngono. Minat jinggo, kowe iya mesti bakal mati. Damarulan, damarulan, damarulan tak pegal dasmu. Ra iso. Damarulan, damarulan, kowe mulih kari jenengmu. Minat jinggo, kowe iya aja kaya ngono. Minat jinggo, nek gak manut kowe tak tonyo. Kurang ajar kowe damarulan, kurang ajar kowe. Wah, bakal tak pateni kelan tak gono Majapahit. Ora bisa, aku sing digodhog kuning iki. Ya wis, tentuno nang kene. Kowe apa aku sing bakal mati? Yo lah. Maju. Teni ke, Rene. Saiki mati kowe. Lah bose ketek mati. Lah nasibku kok piye? Saiki Minat Jinggo wis mati. Rakyat Majapahit dadi gemah ripalo jinawi lan urip tentrem agawe santosa.